Kono halo, Dit. Mawon, Pak. Oh, mati kowe. Mati Aku kowe wedi. Lagi numpak niki wedi. Nembe sing njajal Pak niki. Nggih, bapak mriku nggih. Kena tak tang. Iki kurangnya sing mboten ngeli jenengan. Bola sekarang kono. Mam gak apa-apa, Mam. Dek, sampean ngono mesti. Gak apa-apa, Ro. Anune yo. Ya dhewe-dhewe, ya dhewe-dhewe. Ya dhewe-dhewe. Ayo sing melu yo. Enggak Dek. Ayak le. Ya jadi ayak itu. Yo ngalah terus. Teng ketok kene. Pengen makan iwak malah. Kene lah nek dampingane sampean. Enak. Kak tak kono nggih. Ndel sik ka. Ya. Aku yo nang kono. Lah ndedek lho. Aku yo le. Kene ae, Dek. Dek, sampean ngene Ibu. Dek. Salah diunekno. Kene lho. Oh, enak, Dek. Mboten ana teko. Dek, lha pemandangane gunung kok wasi apa? Wes nape, nak penane ta. Pak perahu ya. Hah? Orangnya saya numpak.